Désa Tawaran, Kecamatan Kenduruan, Kabupaten Tuban sing terkenal banget lan dadi ikon salah siji kuliner ning Kabupaten Tuban, yaiku tape tawaran. Nah, ning désa iki lur, sentra produksi tape tawaran Kenduruan Tuban. Tape tawaran iki wis terkenal nganti teko endi-endi lur. Sebab rasane sing manis dibungkus nganggo godhong ploso lan pewarna alami yaiku saka godhong babing. Nah, iki pas banget kanggo sampean yen mudik utawa liwat nanggone wilayah Tawaran Kenduruan kene dulur, oleh-oleh tape tawaran khas Tawaran Kenduruan Tuban. Saben taun ning Désa Tawaran iki ya dianakno festival budaya lan grebeg tape. Nah, iki dokumentasi sing dilaksanakno taun wingi lur. Festival budaya lan grebeg tape ning Désa Tawaran, Kecamatan Kenduruan, Kabupaten Tuban kene iki. Sakliyane dadi sentra produksi tape ketan, Tawaran iki ya duwe produksi batu bata merah sing terkenal lur. Sing duwe kenangan karo Désa Tawaran utawa kangen karo Désa Tawaran, muga-muga video iki iso sedikit mengobati rasa rindu karo Désa Tawaran. Sentra produksi tape lan batu bata merah Tawaran Kenduruan Tuban.